Nadyan sepuh aran kaduk yuswa iki sik wis dak anu iki wis puji syukur mengasaning Gusti wis ketrima uripku ning donya pepak kang tak rasakake yang agung paring dawuh anindakno pakarti becik rumagang lara lapa saiki wis ngunduh penaringan bagas waras umur dawa rasa tentrem ayem yakti uripku wis ketrima wis ketrima nanging isih urip nadyan sepuh aran kaduk yuswa datan kendhat ngibadahe ngibadah srana ngelmu tak tularke marang sesami kanthi lega-legawa sapa ingkang buta nadyan mung sakpala sakabeh ilmu ingkang tak darbeni muga-muga piguna matur nuwun semanten mawon Ki Sarjono guru budaya saking Salatiga tepuk tangan dumateng Ki Sarjono matur nuwun sanget Ki mugi tansah pinaringan bergas waras tambah yuswa panjang taksih pun betahaken 100 tahun melih. Pramila katur dumateng para kadang siswa-siswanipun Ki Sarjono pada rasa Salatiga badhe nggiyaraken karawitan ing Hari Gamelan Dunia kedua tahun 2023 dan inilah tim pada rasa untuk para hadirin yang ada di rumah yang menikmati YouTube channel dan juga radio pada Pro 4 RRI Semarang. Perlu diketahui bahwa pada rasa yang menabuh adalah seluruhnya anak-anak dan remaja. Kira-kira sekitar usia 6 tahun sampai dengan usia 15 tahun kecuali pamomongnya. Maka dari itu selamat mendengarkan dan selamat menikmati pergelaran dari Pada Rasa Salatiga. Sumangga. Para pamiyarsa kepareng atur panyaruwi saking sawetawis. Nuhuni dawuh timbalanipun pangesuh naminipun paguyuban sanes Pada Rasa. Dados padha rasa. Oh lah nggih. Iya nadyan to lingganipun sami. Saderengipun anu kula pun dipun dukani kalian lah iya. anu Kula ingkang paring dawuh nggih menika dados kula. Lah, iya. Mangke kula suwun ngleresaken Pak Ribut ngaten kula namung dermi nindakaken. Monggo adik-adik
padha rasa sawetahipun rehning kengeyang sampun paring dawuh semanten kathahipun mboten ngomong panjenengan dhewe aku dhewe ini dadi sesukane karo Mbah Jono Nggih oh nggih iya toh ya Suryanto Joko Narno ribut niku sesukane Mbah jeng ribet niku siswanipun nggih lho niku kanggere kula mayang tunggoni sewengi kali Mbah Sarjono lho nggih matur nuwun bebejar wekdal adik-adik saing padha rasa kasumanggaken Putri pada rasa atur pasuk
maca sabdanipun Yayi Pramesti Guru ingkang raka minta pamit mugi sembada lebda ing karya. Inggih Kakang, andika kula duduh Nini Sembadra kaparingana busana kakung kekasih Bambang Sintawaka supados gampil pinanggih kalian pun Harjuna. Ngestaken dawuh Yayi Samyat Yayi Pramesti Guru. Inggih Kakang, manggiya sekar lesah tansaya samarga-marga sembada lebda ing karya. Sebentar nggih Nak. Ini Pak Eros Jarot badhe wonten acara sanesipun. Dan perlu saya umumkan bahwa sebagai rasa hormat dan peduli dari Bapak Eros Jarot mau memberi tambahan uang penghargaan kepada Eyang Ki Sarjono senilai 10 juta rupiah. Jadi pun paringaken piyambak. Sumangga. Kersanipun mancing sanesipun, ben mancing liyane. Mangga karena nderekaken konduripun mugi-mugi mangke rayu kali sing rubeda inggih. Inggih. Ben mancing liyane kok. Inggih. Inggih Pak Eros Jarot sak sampunipun menika nderekaken Sugeng Kondur Mas Aji Barata ugi matur nuwun sanget panjenengan mampir ngriki wonten berkah agung. Berkah agung. Anak-anak terlantar seniman dipelihara. Oh. Ini kadang kula sepuh Pak Haji Barata. Ini Korwil Pepadi wilayah Banyumas. Beliau ini ingkang menggerakkan pepadi wonten wilayah Banyumas. Matur nuwun Pak Haji. Aidin banun sanget hormat sanget kagem Rama Sarjono. Kula rumiyin derek ngangsu kawruh wonten Salatiga gangsal taun. Nembah nuwun sanget nuwun. Matur nuwun sanget katur dumateng Bapak Eros Jarot yang sudah hadir di RRI Semarang untuk menyaksikan Hari Gamelan Dunia. Kanjeng, kula menika gumun ingkang meking menika kok ketoke nembe lahir begitu. Pokoke panjenengan yen mikir perkara putra wayah Mbah Sarjono kuwi entek jagat. Nggih. Aja panjenengan aku suluke guru kono kok. Lah nggih. Leng-leng rameyan ingkang balang kapur aku ndek wis tahu. Ora apa-apa panjenengan yang satu ini memang lain daripada yang lain. Bebejar wekdal Adik dipun lajengaken kemawon giaranipun. Semoga Ki Dalang sawetahipun monggo. Enjing bidal gumuruh saking jroning praja ingkang bala kuswa obra busananira lir surya wedalira saking caloni diar somadangi jagat
duk mungup-mungup aneng sabocah ing ukir. Pra prajurit Bintara Tamtama lumaksana magita-gita tandya.
ing sukuning arga erantu mingaling pakuan asrining genggeng saengga praja kumbyong kang pradangga sekang kang calma Cocobang mawingo-wingo kumecot padon ning lati
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Ketua Pepadi Jawa Tengah, ingkang kinurmatan Panitia Hari Gamelan kaping kalih Provinsi Jawa Tengah, saha para sutresna budaya ingkang mapan wonten ing pundi kemawon. Rahayu ingkang samya pinanggih. Keparenga kula ngaturaken sugeng pepanggihan wonten ing ari kalenggahan menika ingkang saperlu sareng-sareng ngawontenaken pengetan Hari Gamelan Nasional ingkang kaping kalih. Saengga swasana dados regeng gayeng awit pikantuk sih nugrahaning Gusti Allahumma amin. Bapak Ibu sedaya menika kala wau lare-lare sanggar padha rasa sampun ngungelaken gending-gending pakeliran Wahyu Pepakem Makutarama garapanipun Simbah Sarjana. Jan matur nuwun sanget kagem Simbah Sarjana ingkang sampun gula wentah lare-lare TK ngantos SMP menika. Ngaturi yunga bilih lare-lare ingkang pemula menika gladen wonten sanggar padha rasa nembe sekawan wulan Bapak Ibu. Kamangka yuswanipun Simbah Sarjana menika sampun 8 dasa kalih. Tepuk tangan kagem Simbah Sarjana. Nyuwun pangapunten dinten menika saking sanggar padha rasa gruduk dhateng RRI Semarang beto mobil 11 awit saking bombongipun para wali murid anggenipun paring panyengkuyung dhumateng putra putrinipun. Saklajengipun keparenga kanca-kanca sanggar padha rasa badhe ngaturaken gending-gending karyanipun Simbah Sarjana piyambak menapa kemawon to ingkang sepisan sumangga kula aturi midhangetaken gending Salatiga Hati Beriman. Monggo adik-adik.
sembah nuwun mekaten kala wau menggah ungelipun gending Salatiga Diberiman. Gending menika karipta dening Simbah Sarjana taun 1918. Bapak Ibu para lenggah pirsa enting-enting gepuk Salatiga menika taun 2022 mlebet pencatatan hak kekayaan intelektual komunal. Lajeng tahun 2023 dipun tetapaken dados warisan budaya tak benda dening Kementerian Pendidikan. Nah, saderengipun ditetapaken dados warisan budaya tak benda, Simbah Sarjana sampun ngripta gending enting-enting Salatiga tahun 1900. Enteng-enteng Salatiga
tiga kondenge kapura nyata. Tepuk tangan kagem Sanggar Padharasa. Nah, salajengipun karya Simbah Sarjono nggih menika Mlinjo Gepeng. Monggo dipun bawani, Mas. Wiwitane mene angunduwi abang kuning sing ijo ditinggal dipisahke dewe-dewe oncek-oncek kang tekon dadi klathak disanga nuli nganggo kuali tembayat ngiles nganti rampung ana ing kreweng dipanggang digepengke dipepe terus digorengi rinekta lagu langgam Kepeng cilik ampinge medem kurang sithik matane dasar pengke
Para kadang sutresna budaya gandeng sampun sawetawis wekdal anggen kula sak rombongan sanggar padha rasa nderek ngregangaken hari gamelan menika kepareng kanca-kanca ngajengaken lampah mbok bilih wonten lepat atur kula saha tindak tanduk saking sanggar padha rasa kula nyuwun pangapunten matur nuwun. Sosoro maruta pawana bana margana samirana lan warayang panca bayu isian pagulingan lelimo ing lena pangendhawu karo sabet pangkemuda kemrutuk balungmu. cancut gumregut manjing samudra tulya dreng wiraganira legawa banyu sumaputing wentis
Cindung riwut magenturan prahura gurawareanku mecak pawitu gelap setu-setu pondo layu sedeng nalendra yaksa lelaku mawal walingkang gambira marang sisiyung mertu Prabu sak kadang padha rasa nyun pamit tetepa padha rasa
temanggiyo sukora Wong sing ngendangi meh padha karo damar kok jenenge. Menika mbok bilih badhe sinau sesarengan dhateng Sanggar Padharasa. Menika mapan dhateng Rumah Budaya Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kota Salatiga. Utamanipun ing Jalan Ringin Anom, Ledok Kota Salatiga. Ya niku Mas Tegar. Mas. Tadi ada bocoran latihan baru 4 bulan. Nggih. Nggih. Ini kira-kira mau latihan sampai berapa lama nanti? Nggih menawi wonten sanggar menika nggih sami kados sekolah biasa nggih wonten kelas-kelasipun. Mengki menawi biasanipun ingkang sampun alumni menika ingkang sampun ngajengaken sekolah wonten ing SMKI. Kados Wiraswara ingkang mapan wonten pojok ingkang bawa wau sampun mapan wonten SMKI. Solo nggih. Oke. Menika panjenengan sinau dhateng Sanggar Padharasa menika kepeksa menapa sak remenipun piyambak jujur. Nggih. Jujur. Kak napa kereman kula piyambak. Kajengan kula piyambak. Berarti baru 4 bulan ini, betul? Nggih, lari-lari pemulai menika ingkang sami latihan karawitan menika nembe sekawan wulan. Paling alit menika tasih mapan wonten ning pasinaon TK. TK. Nggih, TK kecil katosipun kula wau nggih. Dedegipun dereng semeter lho Mas. Dereng. Apa ya? Nggih. Iso maca notasi. Nggih. Mangke menawi sampun rampung menika tegesipun sampun SMP kelas 3 nggih. Nggih. Mangke bibar menika lajeng pun lajengaken dhateng SMKI utawi dhateng SMK sanesipun SMA saged nggih? Nggih, saged. Nggih. Mugi-mugi panjenengan upamiya jang menika badhe sinau napa menika nyambut damel sanesipun tetep kudu ngrembakake budaya. Iki foto sik Mas. Nggih, para kadang, para nupeksa ingkang minulya, ingkang sampun midhangetaken RRI Pro 4 Semarang. Niku Mas Tegar salah setunggalipun siswa saking Padharasa Salatiga. Pramila katur dumateng para kadang sedaya, nyatanipun Padharasa Salatiga menika boten namung saking Semarang nggih Mas? Nggih. Boten namung Kabupaten Semarang ugi. Boyolali, Magelang, Klaten. Nggih. Menika salah setunggalipun kula menika saking Magelang. Panjenengan saking Magelang? Nggih. Gandeng saking Magelang fotonen kalian Ibu. Nggih. Nggih, para kadang nupeksa lan ugi nyarsa ing Sanggar Cemara live streaming Hari Gamelan Dunia. Sawetawis panjenengan sedaya sampun mirsani para kadang Padharasa Sanggar ingkang mapan dhateng Salatiga utawi Salatiga. Matur nuwun Mas Tegar, selalu semangat. Nek besok dadi pemimpin politikus aja lali. Nek besok dadi bos santunane Mas. Nggih. Nggih, matur nuwun sanget.